Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita di kelompok kali badhe memperkenalkan diri kita masing-masing. Kami Kula Bagas Rahmat Sakif. Kami kula Fadila Minda Ismeni. Kita badhe jelasake napa niku tembang macapat lan setunggal jenise yaiku tembang kecil. Pengertian tembang macapat. Tembang macapat iku salah siji jenisnya tembang utawa puisi tradisional Jawa sing duweni aturan baku. Nah, asal usulnya tembang macapat asale saka tradisi Jawa kuno sing banjur ditembangke ing jaman Majapahit lan Demak lan digunakake kanggo piwulang lan dakwah. Nah, di sini tembang macapat yaiku nasihat lan tuntutan tanggung menungso ngajari tumindak sing becik. Maknane yaitu perjalanan urip saka lahir nganti mati. Iso dongeng, sejarah, utawa pengalaman. Nah, di sini tembang macapat yaiku nenehi nasihat lan ajaran urip. Kelibur lan nyenengake, nglestareke budaya Jawa, ngungkapne rasa lan pikiran. Digunakake ing acara tradisi. Jenis tembang macapat ana 11. Siji Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, Asmaradana, Gambuh, Dandang Bula, Durma, Pangkur, Megatro, lan Pocung. tembang mijil yaiku gambarake kenal bayi kang wis lair lan wis cerita pria utawa wanita. Tuladhane tembang mijil yaiku pono kaki padha diponeling ing pitutur ingo sira uga satriya arane mutu anting jatika ing budi lurus saka wasis paringipun